Aduh kok udah bener ya. Dokon ku apa ndak ya ya? Tak parani sih. Loh, jenengan, Mbak? Assalamualaikum. Dorong, Mbak. Malah nang awak dhewe iki opo? Nah, ngono kok doke lho, sorong golek, Mbak, nang rambuté. Oke ngono lho. Iya jare koncoku, koncoku gendeng. Wes ora kancamu gede kok. Gendeng koncoku, ojo nuruti kowe lho ono. Diombe sambingane. Narukokan. Sambingane diombe. Ombe mau dipangan kembangi. Lho, mbok kira sandingan lho iki kopi. Matamu bukan matamu. Dar kopi. Susu. Rambe royal. Ndak cara royal leren itu susu. Wes enak. Terus ya apa ki, Mbak? Apaan? Ya pola ono syarat-syarat liya lho. Udah. Berapa nih? Ono apa mburi? Bola bring petuk. Pring petuk. Lah dibian kok lain ndak boleh dibian, Mbak. Diau. Kalau mau dibon nang perawan nang dak wedi nang ono wedi. Dan ngabure ono nemu kon. Saiki ya? Enggak, wis tahun ngarep gak apa-apa. Ora setahun. Saiki. Ya saiki monggo-monggo kita lho. Ning kene ya. Iya, buri ngene lho. Kita tinggal sini. Iya, tinggal ini. Nah, ini. Ayo nantene. Golek ana. Kok nek nemu warana aku lho. Yo. Cak, Apa ya? takon. Kono apa ya? Loh saya ono wong loh jancuk ke cantol coy. Sebenarnya lu udah belum sampai rempak gitu. Apa tuh bisa ya, men? Disoe. Apa ya? Anu ya. Oleh syarat loh. Enggak pernah betuk. Aduh, urip kok drama YouTube ae coy. Ya cuma kawan minta ya. Oleh prank betul. Ya. Akeh dek kene. Ini ya. Hah? Lah sampe ini ndak ketok kan mau ah. Nah iya kira prank tapi prank betuk ini. Lah jenenge prank lho akeh sing kepetokan iki lho. Iku metu ipring dak. Lah iki jenenge prank betul. Oh, jangkrik ngene bulan mencak yo. Kenal aja. Oh, serius sih. Tengok aneh goro ya. Tak kembosi ngene. Mbak, Apa nih? sampean goro aku tak kembosi keceng ya. Loh, dari sapa gorone? Apane ndak ono? Terus Ono mburi mang ngomongin. Banyol. apa dia? Takon kan aku yo. Cak ono pring petuk, Cak. Jawab lho. Kon mang ndak pring kali. Kon mulai mang metu ipring ngono jare. Ini lah ini. Iku. Kowe kira kok anu lho. Oh, itu. Iya. Ora wajar lu. Lupa like, comment, subscribe. Oke, sip. Mek tak jojo men, keceng men Mas. Keceng men.